Kopi dhisik tuh. Kopi dhisik. Kopi ini kopi Jereng, kopi Klangenan, produksi Lampung. Iki ngopi ini enak cemilane gitu. Cuma enak rokoknya iki. Rokoknya juga kedai kopi. Bahasane ora wis kaya nek asline Jawa. Padahal ya Jawa cuma ning wis suwi ning Lampung dadi kasar basa Jawane. Maklum lah. Tur ning daerah Lampung. Ning daerah Kuken iki kan mayoritas wonge petani. Itu pekebun petani. Petani ini ya petani nandur pari. Kalau ujane jagung. Nah, ngono nek wis bar panen yo bubar. Paling kur kari duwe beras, nek duwe ora tau duwe. Nah, ini wong tani iki. Ya modele nggon aku kene iki nek panen iki pari iki ya langsung dijual. Paling sing digomule iki sing di PP sing paling sak cukupe wae. Stok mangan kurang bulan. Rata-rata ya pari saka sawah ya langsung ditimbang didol. Dengan aku kene. Nah, ngono kadang ora sampai panen neh kuwi stok beras stok pangan wis entek. Dadi tuku wong tani tapi yo tuku beras ngono lho modele. Aduh. Wong tani. Oh, kayak wong kebon, nyekeli duit terus. Gawe nyekeli duit terus. Wong tani yang ngene kuwi. Kadang dia hasil panen iki didol dinggo modal nandur meneh. Ngono kuwi ya pakpok-pakpok wae teh. Lah piye nggo tuku pupuke, ngopane nandure, gawe lahane yang ngopane. Dadi ya grendawane pangan wae jane. Asline wong tani. Ngerti lho.